Kono Des. Ning kaca Des. Kalau kabeh Desi kan jarang-jarang mlebu vlogku ya. Wes tahu. Yo kan jarang. Kerep mlebu vlog rumah aku. Yo iya. Oh. Kita ya. Aduh. Wah, ya Allah. Ini mendung-mendungnya atau Tuh. Aku yang bersihnya rajutan. Nggak mari-mari. lanjut apa? Ada aja. Isa ya. Mau rajut Iki iki kan apa? kira-kira iki. Oh ya. Awal lho aku akan melek. Rajut apa? Ambilmu do. Rajut apa? Sambil apa? Ora rajut apa? Aku mbuh saya pengen mau mek jajal-jajal tak ngono lho. Oh, lah ya Mbuh kayak itu apa? akhirnya. Aku serku tas tapi mbuh kok lek berubah pikiran yang Tumbas sing benang apa? Nyekat kan. Aku pengen benang kuwi. Pengen ku lho ya. Tapi sakjane tas iku apike sing benangnya sing gilap kayak kan. Heeh, soalnya rasanya Tapi aku milih ku nyekat. Enggak mau. Aku pengen kayak kardigan tapi aku enggak iso. susah cuy, lama bet. Untuk gue itu untuk masalah lama nih kan kardigan libur kan. Iya tapi ki susah. Bahannya. Iya balik kudu akeh. Iku yo sama nih misalnya benangnya kudu akeh. Engko lek sekali tuku sama kurang, tuku nek rupanya sudah podo. Heeh. Rajut iki lho. Ngono enggak podo. Rajut ki kenan. Wah, Wih, kudu itu yo anune. Iku kudu nggih sing Jawa kuwi lho. Ndak iso gawe sing biasa. Itu rajut tangan to iki. Sesuai tangan sesuai mesin. Masalahe lek ngrajut sing mek loroan ke sawi yo kuwi. Gak kuat aku lek ngono. Kok gak tangan teng ora tangan gitu. Ndak sih. Yang awal. Lek emang nganggur niat Sudah jadi. Seminggu lah. kayak topi kalau istilah dadi. Ya lek kayak topi. Iya. Ya lek ngonoan Lek kono yo enggak lah sedino nganggur ngono. sedina yo paling entuk seperempate ya sih. Nganggur ngono sedino aja. Nganggur dilalah ateis pisan. Tapi yo gawe ngonoan kan lek teman nggih sing kayu dulur ngono kan sawi to. Kuwi luwes suwi timbang kayak topi. Lek teman nggih kayu ngono sedina paling entuk sore tok. Oh kayu. Enggak sih meracik biasa sih. Terus sing hardpan. Lek sing hardpan iku iso yo an kita. Hardpan ini segantol-gantolan gue. Gantolan ya. Sing dua gue ya ana gantolan kan. Oh, gantolan. Iya. Ketemu. Ya enak. Ya kalau Iya lojo. Lek ning hardpan iku iso tapi gawene kayak kotak-kotak ngono to, Wal. Terus engko lagi digabung ning akhirnya. Kan aku wis jajal to gawe, tapi cuma kayak dua sisi ngono lho. Jajal gabung ini. Wah, ngewa. Mau ya. Golek sisi-sisine lho sing angel iki. Ki urung ngono. Aku nggih benang, padahal padha mereke yo. Warnane beda, ukurannya beda. Kalau benang ya enggak sekali tuku. Enggak ngono, aku tuku ku emang wis Ya kok ngono padahal kan yo warnanya beda. tapi warnane beda. Anune beda. Apa? Tebanannya kadang ya beda. Masa? Heeh, beda. Padahal masa tombok. Iya, padahal ora. Semuanya apa? Kan benang iku lek koyo mereka dengar kan sing 4 play ada sing 5 play, 6 play, ngono. Kok dunia? kan satu benang itu kan enek apa gabungan kok benang kecil-kecil lho. Dipilih ngono ta. Heeh. Oke, milih kartun iku mesti kencret sitok-sitok ora. Oh, wih ini.